Ya saya kan, nah ini cerita. Nah, ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal. Nah ini contoh-contoh sinau kula niki mboten niat sombong, ora niat pamer, kepen niat disaingi. Terus wong nak bener niku kudu wani dadi imam. Waj'alna lil muttaqina napa? Imam. Terus supaya ilmu atau kebenaran itu jadi masif. Terus kula jek emut dawuh bapak kula niki Nur Salim riyen ngaos Mbah Dolah di antara gurunipun Mbah Dolah niku. Riyen ora pati cocok kok wong tawaduk bapak. Kula riyen nggih eskal, wong tawaduk kok gak cocok. Bareng kula mun tuwa niku pancen wong tawaduk mau tanggung jawab. Kon mulang ya ora gelem, nek ana salah seneng ya ora karuan. Kon pengurus masjid ya ora gelem, kon ana masjid salah seneng ya ora karuan. Terus tawaduk zaman akhir dinggo menghindari tanggung jawab. Mboten jenengan mawon jenengan. Kon khutbah ra gelem, bareng ana khutbah salah iku roh. Kula nate di parani tiyang niki kisah nyata. Gus, khutbah mboten wasiat pitakwa sah napa mboten? Ya sakjane rasah, tapi kok nganti roh iku nak ra sampean hasud iku ora mungkin. Mergo sak roh kula saleh-saleh iku nak khutbah nak Jumatan kok ngarep terus wiridan. Nak santri-santri sing setengah saleh ku teko guri pas komat. Dadi kemungkinane sing roh detail iku rada hasud tapi. Mulai rada ngamuk tamu kula niku. Mboten Gus kula roh tenan kok iso roh carane sepundi. Kula niku ora rasane dadi wong saleh, nek ana khutbah ya eling pangeran nangis dadi ora keber imame salah ta ora. Sampeyan ora rasane dadi wong saleh terus suwe kadose ngoten. Dadi wong kok nganti ora saleh wong mesti ana masalah. Nganti ora detail salahe ning ndi ku. Ya kecuali audisi pancen kedah posisi ke sing biji napa? Audisi khotib lah itu memang. Nah niki cerita sinau kula pertama kangge kitab cetakan sing biru niki riyen niki sesuai riyen Mbah Mun nate maos kitab niki. Terus niki contoh-contoh mawon. Ini catatan-catatan kula ketika sinau Sajaratul Ma'arif. Dadi sedurunge kula populerno niku kula sinau ngantos ngeten. Dadi sampean boleh bersaing, boleh. Niki kan urusan ilmu. Wasana lil muttaqina napa? Dadi nak hasud sing berperadaban maksudnya terus nyaingi sinau nggih. Nak seneng nggih sing berperadaban aja seneng tok salaman nyucup diwolak-walik ora gelem sinau. Terus warga nunut niku seneng ngel-ngelo kiai jenenge mboten seneng kiai tapi seneng ngel-ngelo napa? Kiai. Ngamale pas-pasan kepingine ganduli kiai. Ribet niku. Nah, di antara kelebihan beliau ini hormat Mbah Minan sebagai ahli Quran. Kula niku jare wong akeh wis kecelok pinter. Niku wae kagum ambek Saizuddin bin Abdissalam. Niki nggih kula mun kadung anggota ndekne ketuane sultan lho ulama, ndekne wis raja. Kene gelem ra gelem anggota kan mun kuotane mun telas sing dadi raja mun niku mun telas. Begini simpelnya beliau cara memahami Quran. Misalnya babun misalnya kalau beri contoh fi khidmatir rajul ahlahu bahwa seorang lelaki itu harus mengkhidmati keluarganya. Niku nak nyontokno sederhana. Misalnya isqala Musa li ahlihim kusu terus ini anasnara terus Nabi Musa ngendikan saatikum minha bi khabarin au jazwati minan nar la'alakum tasallun atau berbagai ayat lah yang setema dengan itu. Istri saya kamu di sini saja, saya ngambil api itu. Dengan api itu mungkin kita bisa tastolun, bisa menghangatkan diri. Itu beliau mengebabkan fi khidmatir rajul ahla. Jadi orang wong lanang ku ana kowe wedhek sing blonjo. Kowe wis golek dhuwit iku gak Nabi Musa ora. Mergo Nabi Musa ketika ada sesuatu yang ngambil peran beliau itu dibabkan fi khidmatir rajul ahla. Begitu juga ngrasani ya ana sing rada islami. Iku dibabkan faslun fin namimah lisul khibab bahwa adu-adu oleh melaporkan kesalahan orang lain itu oleh tapi demi kebaikan. Terus beliau dalil wajah rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mal'a ya'tabiruna bika liyaqtuluka ora ya adu-adu. Tapi demi supaya Nabi Musa selamat. Misalnya ana wong ampe nyandet Gus Fatah, tak omong Gus Fatah, Gus maca hizib sik iki ape disantet. Ngoten niku angsal kersane. Tapi nek sampeyan dadi wali ora usah maca wis ora mandi santete. Misale itu dibabkan ada namimah, di situ ada namimah karena si orang ini memberitahu Nabi Musa innal mal'a ya'tamiru nabika liyaqtuluka. Ini orang-orang bermusyawarah mau membunuh kamu. Terus fakhrus innilaka minan. Itu disebabkan namimah.
Tapi di saat yang sama ayat itu diulang, dibabkan faslun fil musaroah fi napa iku fi daf'i safidima. Dibabkan lagi. Bab bahwa untuk menyelamatkan darah itu harus tergesa-gesa. Dibabkan lagi. Wajah rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi yas'a. Karena ini untuk menyelamatkan pembantaian atau pembunuhan, maka yang ingin menyelamatkan harus yas'a. Orang melaku sak kobre tapi yas'a. Yas'a itu melayu, ada unsur kesusu. Nah itu hebatnya. Jadi dari situ nanti sampean pinter dhewe maksudnya. Jadi kata kuncinya itu di yas'a. Akhirnya kita tahu, oh ya fafirru ilallah. Mosok ape jamaah melaku diceluk mitra dagangnya melayu, diceluk pangeran melaku. Makanya semua ayat tentang kebaikan fafirru ilallah wasari'u semuanya harus. Makanya saya itu mensyariatkan di pondok saya nabi jamaah mbuh pira kadare kudu ana mlayune. Guling-gilingan kowe tau untuk kuota iku ya mlayu wonten dadi. Jadi mulane ngaji mau kutang do mlayu, ora pati seru niku kudu mlayu nganti tiba dadi kaya gitu. Karena memang perintah kebaikan itu fafirru napa? Fafirru ilallah wasari'u. Nah, ketika orang yang mencintai Nabi Musa ingin Nabi Musa selamat, itu Quran redaksinya wajah rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi jadi ono unsur si ayah ono mlayune. Sebab itu tawafu yo pantese ono mlayune. Sa'i yo ono sa'i. Nggo ono ben ono seru-serune. Maksudnya dadi kangen pangeran iku seru. Ora terus santai. Wis santai wong gendut wis ra tok. Ini contoh-contoh cara memahami Sultanul Ulama Saizuddin bin Abdis Salam. Jadi sampean setelah ini nak maca Quran itu insyaallah tambah pinter. Ya kudu pinter. Nah, kemudian misalnya cerita bab seseorang itu boleh memuji dirinya. Jadi sampean nanti kelebihan misalnya ireng banget kalau kembarannya itu boleh memuji dirinya. Atau sak kelas paling istiqomah, enggak naik-naik, boleh memuji dirinya. Paham ya? Itu boleh. Nak nyebut yuk duwetel kula nggih gumun wong kok pinter ngono. Bab dzikri rajul manaqiba nafsi, bab seseorang menyebut kelebihan dirinya. Terus beliau cerita, semua nabi pasti memaklumatkan inni lakum nasihun amin. Saya ini penasihat yang bisa dipercaya. Nabi Yusuf memaklumatkan dirinya inni hafizun alim. Jadi semua nabi itu, Nabi Sulaiman malah lebih seru lagi. Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Aku apa sing ra duwe? Duwe kabeh. Bojoe kabare 100 wah itu akeh. Ana sing muni 1000 malah. Cerita dhisik mboten ngono mbok lakoni. Artinya orang-orang dulu itu orang-orang yang sudah selamat dari riya itu biasa ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Terus niki cerita kula riyen niku ya iskal mbek Mbah Mun mbek bapak. Senengane kancane nang mlete-mlete. Bareng kula tuwa niku seneng kancane nang mlete. Mergo gak melas. Kula riyen wong mlete niku bapak wakrab Mbah Mun akrab. Kula niku tangga melarat, mlete nek ra kok. Tak takoki Mbah sampean melarat kok tenang mawon. Lho melarat mbek sugih bedane apa, Gus? Wong sugih mangan sak piring wareg, aku ya sak piring wareg. Wong sugih nak esuk didik 10 juta ra iso ngopi ya susah ku iso ngopi. Wis pokoke ndekne nganggep padha mek sugih. Mletene ra karuan. Tapi justru iku ndadekno syukur. Kowe ketemu wong melarat melas ribet. Wong sak donya kok didik kabeh kecuali aku. Sak donya seneng kabeh kecuali aku. Iku ora tawadhu gak syukur. Mulane kula ge seneng sampean rapati iso ngaji lah nggo kitab. Iku ya anggap utawa wong rong disiraoni kok nggawa kitab. Iku cara Mbah Sahal wis gak masuk. Riyen Mbah Sahal ngaji Mbah Zubair syaratnya kitabe kudu tau disinaoni. Kula anyar ora regane tok. Niki mboten ngenyek ini fakta nih mboten itu. Nggak istighfar ya, moga istighfar bareng. Astagfirullahaladzim. Lalu terus riyen niki ijazah Mbah Mun, ijazah Mbah Sahal. Aku pinter. Ini dawuh Mbah Sahal tenan. Kowe ras bab aku pinter. Nggih kertos jenengan anak kiai putune kiai wis santai ae. Mergo Mbah Sahal niku sepupune mbah kula. Nek kula mek keluarga kajen keluarga, cuma kula kalah tuwa. Nek diotar-atur ngene. Jane iki foto-foto Zuriyah Mbah Mutamakin wong kalah tuwa gambar-gambar diatur wong barang apik guys nurut mawon. Dados Mbah Sahal niku pas ngarang Thariqatul Fusul niku disarang ketika ngaji Lubul Usul kalian Mbah Zubair. Aku di grup sing alime udah mbek aku. Beliau nyebut sekian teman. Iku kanca sinau.
Terus dia murid sing tak nggo latihan mulang. Korban digo latihan. Terus ngaji Mbah Zubair. Jadi ngaji Mbah Zubair sakwise sinau mbek kanca sing setingkat ya bar mulang. Jadi ketemu Mbah Zubair itu ngaji yang ketiga. Ya pinter banget. Sampean kan ora, lamane wae ora roh. Mok rogane roh. Kuwi kadang getun kok larang temen. Salamat ra barokah, tapi wis lumayan. Akhirnya niku kula tiru dawuh Mbah Mun, kula niku maca kitab niku. Lha mboten niki spesial format baminan kula cerita. Kena ngaji aku hak iku sinau se. Saiki sorogan iku gak mungkin, kiai-kiai sibuk, santri ya akeh. Dhisik zaman Mbah Zubair santrine rong sebanyak saiki. Kowe sinau tahqiq, engko nek aku maca ngger wacananem padha terus berarti kowe pinter. Misalnya naik Ibnu Fa'il mbok waca jer sebelum kiaimu maca rofa kan keliru. Jadi ki maca sik mandiri. Bareng mbok waca mandiri jebule Mbah Mun maca misalnya tajibu apa as-sholatu ala kulli muslimin jebule Mbah Mun ya baca gitu berarti wis setengah pinter. Lah misalnya tajibu waca tajubu. Padane ku tajubu padane ku ya jabudakar ku padane apa? Putung ya. Oh kacake wis kathok. Nah misalnya terus diwaca, engkau misalnya sak kuras atau orang halaman kan ketara sampean. Dari sak kuras salah loro, berarti setengah alim kan. Sak kuras kok salah kabeh. Goblok banget kan. Nah, terus nak separuh berarti Mbah Mun ilmune kacek 50%. Wis GR sithik tapi seperti itu. Nah, sehingga kue ngaji ku membawa bekal. Lalu kalau saat ini termasuk ngawas Fathul Wahab, kalau nu sorokan Fathul Wahab kalian Gus Sarang, ini kuwani mesti kalau rian ngawas kalian Mbah Mun. Di ngaji biasa ditakoki Mbah Mun. Ya kalau nggih siap pancen sinau rian. Nah supaya sinaumu mantep golek kanca sing selevel. Kalau rian sederenge ngawas biasane sinau mbek Gus Sofur, putra-putrane yai. Rian zaman Mbah Sala beberapa teman yang disebut. Maksudnya ini buatan nyindir, jadi sok pertemuan berikutnya kudu ngono, awas wis dijajahi jebule pancet. Kalau perkembangan nggih anggap nggih pokoknya kalau pertemuan berikutnya kok tidak seperti itu berarti kriminal nggih saksane nggih nggih berarti napa kriminal ya ilegal ya kriminal karena dengan cara seperti itu kita iso mandiri. Jadi sebetulnya zaman ulama dulu yang qiraah alasnya tidak hanya Quran, sekarang itu tinggal Quran yang qiraah napa alas. Lan ini kula ngaos kalian santri-santri niku tenggene Irsadus Sari ini wonten keterangan wa kana malikun ya'ba asyaddal iba. Imam Malik itu enggak mau sama sekali beliau baca kitab. Jadi muwatta selama itu belum pernah beliau baca. Padahal sing ngarang dekne. Jadi nak njuk ngaji kudu dekne sing maca. Nak ana wong njuk ngaji muwatta iku kudu sing ngaji sing maca. Ana sing ngaji muwatta 16 tahun, 2 tahun roh Imam Malik maca muwatta. Jadi sampai ngaji ya meruntus, rebutan gue guri wong. Rebutan gak apa? Guri. Nggak ngarep kok maca lam tardiman ribet kan. Lha ngene ta, Gus iku fokus lam tardiman digoleki ning kamus ya urip matina. Bapak itu lam taro rane ngali sapa mar'ah daman ing gethek. Dene macane dadi sitok lam tardiman. Entek sorope Gus Salim entek. Sorope nganti aku nentek ya ora iso macane apa? Lam tardiman. Kula sing kecelok ngalim ora iso apa lam tardiman. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora mana. Lho malah nyalahno aku. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora mana lam tardiman. Akhirnya itu dicek kita goreng kita. Jebule lam taro daman diabrak kayak lam taro. Repot kena amatir. Dados kelebihane Sultanul Ulama sinten Sayyidud bin Abdus Salam itu menjadikan sesuatu itu mudah. Jadi kata yas'a di situ itu kowe nek nyelametno wong, misalnya orang fakir ramangan, kalau hari ini tidak kamu kasih makan dia mati. Harus aja sak kobre aja sak ilingi, harus ada unsur apa? Nah, kemudian peristiwa itu diumumkan, nah itu khasnya beliau. Maksudnya diumumkan gini, dari peristiwa Nabi Musa yang dinasehati mala'umin qaumi Fir'aun,
Terus babul musara'ah fil khairat. Jadi tidak hanya dalam konteks ikramul yatim atau itamut ta'am, tapi di semua kebaikan harus ada unsur apa? Yas'ah, musara'ah. Lah ono ngaji terlambat barang wis ra mutu blas. Karena ndak musah. Sufyan Ats-Tsauri ku dadi wali ora krana wiridan suwengi-wengi 10.000 mboten. Ndekne iku asal usule dadi wali pertama. Suwe-suwe wis wali suwi. Niku nak salat sedurunge adzan wis ning masjid. Wis ngono tok. Ditakoki. Angger jam nyamene iku pangeran manggil. La takun kal abdis kowe aja budak sing elek. Moro wae ngenteni diceluk. Wis ngerti majikan tiap jam 7 iku nyeluk. Lho kok tetep ora rono. Lah tapi nek wis ning kono lho setempe. Dadi kejogeman dadi kawula sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kan elek. Wis ngerti kayak ini nak jam 7 iku nimbali lho cek goleki wae. Kadang cek adus, kadang cek kopi. Lha iku cah dalem cah popo. Mboten iki mboten nyindir iki cerita. Lho kan lha nggih. Keluarga Kajen kan terkenal akeh waline niku cerita daftar dadi wali niku dimulai dari dong ya, setuju ya? Awas nek keliru. Jadi aku iku isin mbek pangeran. Wong griyamono diceluk kok ngenteni. Jadi kira-kira hayya ala shalah iku Sufyan Ats-Tsauri jawab sampun Gusti. Nah kowe kan gak muni saminah wa ta'na tapi jek pangon, jek dagang. Malah harus mending ngene. Oh cucu kesagan. Malah nyalahno. Dadi ya mau berasar sik cucu kok wis maghrib. Dadi dianggap problem apa? Ibadah ku. Oh rai. Jadi wali itu sebetulnya jadi wali itu terutama cara berpikir. Ibadah badannya itu tidak mempercepat orang jadi wali, yang cepat itu cara berpikir. Mulane dawuh Imam Bukhari, Allah Ta'ala itu paling didelok cara berpikir. Mulane itu juga yang menjadi pinter Imam Bukhari. Ketika beliau ngendikan kenapa kebenaran harus i'tiqadiyan bukan sekedar kaulan wa fi'lan. Li anna wa ta'ala yaqul wala yu'akhidukum bima kasabat qulubukum fa asnadal kasba ilal qulub. Dadi nek atimu ku salah berarti kasbumu ya salah. Dadi qulubku duwe kasbu. Buktine Allah ngendikan bima kasabat qulub. Jadi wong kudu atine. Misale Allahu Akbar, memang pas iku kowe menyepelekan semua selain Allah. Lho kula niku asline nggih radi jereh, tapi nek ana nggon kok akeh wedene kula nggih biasa. Ora kok krana kula niku kendel mboten. Nggo iling-ilingan nek sing Allahu Akbar jenengan Gusti mboten hantu. Ben sawangane kendel. Itu orang-orang dekat Allah pasti begitu. Jadi Sufyan Ats-Tsauri niku nak ditakoki jenengan kok mesti teko sederinge adzan. Aku iku izin mbek pangeran. La takun kal abdis suki aja kaya kawula sing elek. Mara wae ngenteni di jeluk. Nah, misalnya tiap jam itu kayak juk gak kopi bojomu terus tiap gawe juk ngomong gua blokmu lho tiap jam itu kan ngopi nak tak kongkon bocah kok goblok kayak ngono mesti kayak lah nak malaikat tuh pikirannya koyok kue maksudnya iki cerita berarti sing teko beradir goblok kabeh muga-muga ora iki mau cerita misalnya muga-muga malaikat ora koyok kue paham nggih maksudku tekane malah pas kok malah akeh sing masbuk bisa ndok dadi niki cerita maksudku tapi iku carane dadi wali nah ora ya ora apa-apa tetep mukmin tetep napa mukmin sementing ngerti ceritane dadi wali niku ngoten jadi sampean pikir jadi wali ku terus ibadah paling top niku mboten sing tapi i'tiqadul qalbi atau farahul qalbi billah istiqnas billah niku tinggi. Mane kata wali sing top disaingi wali sing nyaman be Allah. Masyhur cerita. Ada seorang wali yang tiap dalu ibadah jungkung istighfar semua. Sampai saking GR dekne niku ya wali yang kayak saya itu sinten. Dijawab pangeran nang alam kasuk ora usah takok carane piye wong ora wali kok. Ditawab pangeran niku lho sing turu pikirmu iku suwargane setingkat kowe. Kok saged Gusti? Jawab pangeran lucu. Kowe ku amen ibadah iku mbek aku rada wedi. Dadi sawangane aku iku ora pati apian. Iku mergo ngerti aku apian mulane turu atu. Dadi sange yakine Allah iku apian.
Jadi ra istighfar ya pangeran tetep apik, wae ora pati tahajud ya apik. Jadi mau wajib tok sing dilakoni. Lho niku ya wali. Tapi aja tiru. Kena niru kan jenenge copy paste, bajakan napa? Sing wali asli di pikiran ngono. Nek sampean kan di pikiran ngono mergo napa? Bajakan. Iku ilegal iki napa? Kawi. Jadi dia nyaman dengan Allah. Sange nyaman niku ibadahnya pas-pasan. Tapi mergo nyaman mbek Allah. Akhirnya wali ku takok, "Limada ya Rabbi amina makri." Faroha dekne ngrasa aku apian. Lan ditinggal turu, ditinggal santai. Mergo ngerti nek aku iku kowe kok amen ngono sawangane aku piye. Tapi aja tiru lho iki cerita lucu. Niki mboten ijazah, niki cerita ilmu, mboten ijazah sama sekali ndak. Cerita ilmu napa? Cerita ilmu. Jadi ibadah itu dimulai dari farohul qalb. Mulane dari Sufyan Ats-Tsauri lagi wong fasik sing arep-arep rahmate Allah iku luwih apik timbang wong taat sing duwe keyakinan la tunalu rahmatuhu illa bi taati. Mergo wong sing terlalu taat terus sawangane Allah ora bakal ngekeki rahmat kecuali dekne taat. Iku ora gambar pangeran, sawangane pangeran ra di fadl gak di rahmat. Pangeran kok dianggap transaksi, gelem ngekeki mangan adekne tahajud, gelem ngekeki mangan adekne istighfar. Zaman dekne orang iso istighfar apa ora mangan. Artinya gini kalau cerita bahwa kesalahan berpikir itu fatal. Maksudnya kesalahan berpikir itu ojo kok terus mbok anggap ijazah dari Gus Pak apike ngene. Oh, bocah ora pinter ora goblok iki. Betapa bahayanya salah berpikir itu, natijanya itu betapa bahayanya salah berpikir. Mulane lah itu termasuk pinter Izzuddin bin Abi Salam. Kenapa agama ini limangkana yarju wal yaumil akhir? Ada kata yarju di mana nih ngeten? Ono rojo terkenal bengis. Tiap wong salah ditangkap, tiap disalah ditangkap. Kowe ora kober duwe yarju. Kowe ora kober di arep-arep. Tapi nganti wong di arep-arep ku mergo apa? Kowe sowan Mbah Mun mergo yakin disangoni. Kowe sowan kiai-kiai yakin dikei mangan. Yo arep-arep tok iku dadekno berpikir yang baik. Mulane yarju penting. Kenapa kita rojak sama Allah? Karena Allah punya reputasi. Zaman aku cilik ora iso salat yo dikei mangan. Zaman aku rong ngapal alfiyah ya iso seneng. Zaman aku rong sugih ya dolanan layangan wis seneng. Artinya Allah punya reputasi bisa menyenangkan kita. Kemudian reputasi yang sama kita bawa sausé balik ya kita rojak ning Allah, sausé tuwa ya rojak. Sampai ape mati hubungan kita ambek Allah ya rojak. Dan nganti iso rojak iku bukti kowe biji Allah iku zat sing reputasinya tuh memberi. Lu rojak kowe kok ora iso. Wah saking sombonge wong rojak kowe ora iso padha karo darani la khaira minka ya rabbi fala narjuka. Lu wak kriminal. Mulane agama iki limangkana yarjuwa. Kowe ora iso maknane ngono nek agak wali ra yakin ra iso. Maksudnya sing wali Izzuddin sampean ora usah kesut mek kula. Wis mbok jajal Gus Pak wali tenan ta ora nek timbang kowe tetep dhuwur aku yakin. Ini mboten urusan sombong, urusan motivasi. Jadi kata limangkan arjuwah itu masalah. Maksudnya masalah sing kudu mbok lakoni. Ana wong nganti wani njuk ijazah badolah, mergo yakin kok dikei. Njuk mulang basahal kula ulang, oh yakin. Basahal nek urusan ngaji mesti seneng. Ana wong njuk ngaji kula seneng urusan ngaji. Lu modal arep-arep bukti husnudzon, bukti kowe nganggep reputasine orang itu memberi. Kowe tahu jaluk wong sing terkenal medhit aja. Gak pernah kan? Mergo kowe yakin wong iku gak akan memberi. Artinya sekedar hubungan dengan Allah rojak itu sudah reputasi ubudiyah sing luar biasa. Lah di sini terus Sayyidina Umar ngendikan afdhalul ibadah intidharul farad. Apa ibadah pokoke ngenteni senenge. Wis ora seneng lah enteni ya pokoke. Kowe elek-elek arep-arep ganteng suatu saat tetep ganteng. Carane piye? Mlebu swarga. Ora usah ning salon. Mlebu swarga langsung apa? Di bojo elek ngono. Arep-arep terus suatu saat di bojo ayu. Carane piye? Mlebu swarga. Nguk iki ora ono bojo judes, ora ono bojo njuk blonjo, ora ono. Lah nek kowe wis bojomu elek judes mlebu neraka bar. Selawase ora bakal dhewe. Kartu mati. Nah, kowe maknani Quran iku kaya Syekh Izzuddin maknani Quran. Dadi limangkana yarjuwa kok cukup waca tok. Kowe maca tahfidz wis bener, ya ju wis maca bener, tapi kira ro maknane. Maknani wong hubungan mbek Allah iku kudu ana yarju. Cara santri dhisik dolan ning kancane terkenal lomo sata ya. Kelase wis wani lunga sangu sak umbalan.
Saking matepe untuk apa? Untuk balen ya. Bisa ngantos ngoten. Angger ana wong kok dolan ning nggonem sangu wolak-walik itu berarti terkenal medhit. Kate jali. Dhisik ku saking ana wong kok terkenal lomo sing dolan wani ramangan, ya wani ora sangu. Ya padha kita urip mbek Allah nggih ngoten. Ning donya ora sangu wis sowan teh. Di pangeran sing Rahman Rahim. Meraya elek santai. Sekolah ra tau munggah ya santai. Jute sing ra munggah ya tetep urip lho. Sing ora SE ya agak sing sugih. Pokoke untung. Ya iki setuju ya. Pokoke kok kira-kira ngajine model ngono. Ora usah urut kang ora khatam. Gak yakin potongan gak meyakinkan. Mau niku guys, jadi kaidahnya gitu. Jadi lafadz itu biasa, tapi di bawah atau di apa pakai sentuhannya Sayyidzuddin jadi luar biasa. Jadi kata yas'a tadi wajah rajulun min aqsal madinati yas'a. Artinya untuk kebaikan itu harus yas'a, gak boleh sak kobri. Makanya polanya sama fafirru ilau. Firru melayu, maknanya melayu tak melaku. Melayu. Nggih mesti seru ya ben seru. Terus musaroah wasari'u ila maghfirah. Terus waliane juga diulang. Fa inna wa ta'ala dzamma tarikihi. Karena Allah itu mengkritik orang yang meninggalkan nasyad, meninggalkan firar. Tarikihi itu jamak mudzakar salim. Saka tarikan nasyad terus dijamakno dadi tarikihi sing ninggal nasyad, sing ninggal mlayu. Iku inna wa ta'ala wasfal munafikin. Wong munafik disifati ketika salat wa idza qamu ila sholati qamu salah. Mulane kena ape ana qomat kok mlaku, ana adzan mlaku bae kukur. Maca ayat wa idza qamu ila sholati qamu. Kowe mirip sapa jajal? Dadi nek ana kancamu mlayu bae kukur-kukur. Wah, kowe iku mirip iki sing aku fafirru. Lha iya kan ketika Allah Taala nyifati orang munafik itu gimana? Ketika menuju kebaikan, kamu salah sak beri. Sementara orang-orang lain wasari. Dong ya. Jadi nanti lah kira-kira seperti itu di semua bab nanti Izzuddin bin Abdus Salam seperti itu. Jadi ya, semua kebaikan harus ada unsur firor. Kalau firor spring ketok abot ya musaroah. Sementing ojo sak kobri. Karena sak kobri itu sifatul munafikin wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Hasud nggih ngoten. Misalnya ki ana wong mukmin di bojo ayu sugih padahal raine wong mukmin iki elek misalnya. Terus kowe hasud ra oleh. Rawalaya mergo ciri utama munafik ku intam sasum hasanatun tasukum. Intam saskum hasanatun tasukum. Ciri utama orang munafik ku kalau ada orang mukmin dapat kebaikan dia galau. Terus wa intusibkum sayyi'atu. Nah, biasa kowe ngkor. Wih, kok mirip aku. Munafik tulan iki. Lha sok koyo ngono. Pokoke kowe ngaji Quran nganti koyo ngene iki, napa? Dong ya, siap ya. Jadi pertemuan kedua wis do sinau Gus. Ya sinaune piye? Mangke disosialisasi. Bangune kaya pilkada wae. Wes setuju ya iku ya, ijazah ngono. Jek ana waktu setengah jam. Oh, suwe-suwe aku yo nganti pondok wis. Ben sampean dolime ra suwe-suwe. Nah, kalau ning ngene suwe-suwe berarti sampean dolime suwe-suwe. Dados niku jelas itu mboten niki cerita niki bentuk sinau kula niku warna kula sinau. Dua kitab tak sinaune sedanten karena cetakannya beda. Kadang nggih salah, kadang cetakan sing nah, misalnya ini tak beri contoh nggih. Niki sing tak carikannya halaman sama. Nomor 228 misalnya nggih. Niki contoh-contoh mawon. Kalian sekaligus ngaji 228. Ini sekaligus ngaji langsung kalian dia contoh polanya. Nah, ini misalnya kan di faslun fi ikramil fuqara as-solihin. Nggih fi ikramil fuqara as-solihin. Terus faslun nggih sami nggih halaman nggih. Napa benten? Wah, ribet kayak kitab. Saya aku di kitab akeh tenang ya aku ilmu akeh. Nah, ini tak ganti aja contoh yang gampang ini yang tadi yang saya sebutkan fi dzikri rajul manaqiban nafsi 293.
Mungkin sami nggih. Sami nggih, ada faslun fi dzikri rajuli manaqib nafsi. Orang itu boleh menyebut kelebihan dirinya sendiri. Asal niatnya aja sombong. Tapi memang harus disebut supaya bisa syukur. Ini kan jelas. Qala wa ta'ala hikayatan an Sulaimana ya ayuhan nasu 'allimna mantiqat. Ya ayuhan nas kan ana sing diomongi. Oh, tidak hanya dia ana sing diomongi. Nabi Sulaiman ngendikan ya ayuhan nas. Wis jelas ana sing diomongi kaya kula ngomong jenengan kitab iki tak sinaoni. Iku ora niat sombong ben sampean ngerti. Ngadepi wong sing wis sinau. Nabi Sulaiman nggih matur bab orang boleh menyebut kelebihan dirinya. Qala wa ta'ala hikayatan an Sulaiman ya ayuhan nas 'allimna. Terus beliau ngendikan wa utina min kulli syai'. Aku apa wae duwe. Inna hadza lahuwal fadlul mubin. Terus ana contoh meneh juga masih Nabi Sulaiman fama atani ya wa khairum mimma atakum. Seorang nabi pasti ngendikan wa ana lakum nasihun. Amin. Mulane guru-guru ke atas ngomong ora ngruwung gelem dadi guru kaya aku. Maksudnya padahal guru yang lebih baik ya banyak, tapi bandene syukur ben ngomong ngono-ngono. Ora ana wong apik kaya aku, wis ben muni-muni ngono lah, sementing gampang napa syukur. Terus semua nabi juga ngendikan wa ansahu lakum wa a'lamu minallah malah saya ini punya niat nasihati kamu dan saya tahu tentang Allah apa yang kalian tidak tahu. Kowe nganti mlete ngono saenakmu kowe ora pati kenal Allah. Aku kenal Allah apa yang kamu tidak kenal. Maksudnya ngertiku tentang Allah jauh di atas kamu. Ya Nabi ngendikan wa a'lamu minallah malah tapi ku ora sombong dzikir rajul manaqibah nafsi. Kayak kula mbek jenengan tawaduk ya tawaduk tenan. Kula niku mlete lah ning ngarepe pangeran tawaduk kula mbek jenengan. Dung sampean sing ngaji kok aku sing teko iku tawaduk aku. Iku jelas. Lan kula niku aku ngomong, "Kenapa Gus Bak kok mlete?" Sak mlete-mlete iku tetep cara pangeran tawaduk. Wong aku sing di ilmu kok sing teko. Ayo takabur ndi mbek aku ayo. Ayo jawab. Ayo jawab. Oh, itu temen aku. Nek sampean-sampean kula mun tawaduk Gusti. Ngaji Gus Bak nggih meneng encen ora paham. Dadi kiai sing gelem teko ngeten iki iku tetep poine paun tawadhu. Wong sing duwe ilmu kok malah sing teko. Aman-aman pokoke masalahnya. Terus ada lagi alam aqul lakum inni a'lamu minallah malah kowe wis tak kandhani. Aku luwih roh tradisine pangeran sunat wae timbang kowe. Kandhanamu kok angel. Ngaku nak inni a'lamu minallah. Nah, zikir rajul manaqibah napa? Nafsi. Semua nabi juga mengumumkan in uridu illal islaha mastata. Aku nganti ngene iki kepengin kabeh ku apik. Wis kok guru-guru ning madrasah ning SD ning SMP ku apik. Karepku iku ngapikno kowe. Ora ngger wong kuat di murid kowe. Jare murid ora ngger wong kuat di guru kowe. Wis sak ngono-ngono lah penting syukur. Kowe nak bojomu nak cerewet ora ngger wong lho sabar nyabari kowe. Wong kok cerewete ngono. Dari sing wedok ngono. Ora ngger wong iso nyabari di bojo kiri kaya kowe. Lah ngono iku ya wis apik, sementing padha syukure. Meskipun dengan cara kudu rodok-rodok kaya sombong. Iku jenenge dzikur rajul manaqibah nafsi. Kowe ngaji ora ngger wong zaman akhir gelem ngaji. Senajan kok malaikat apa padune lari kok tanggung jawab. Hiburan. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu waladi adam. Nabi terkenal wong paling tawaduk sak donya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ewa semono nggih ngendikan ana sayyidu waladi adam wa ana awwalu man tanshaqqu anhul ardu wa ana awwalu syafi'in wa musyaffa wa awwalu syafi'. Adam faman dunahu tahta liwa'i. Jadi wong yo oleh asal nyata loh ya. Engko nak kowe ngomong ora ngger wong iso maca ihya ya aku. Ya umume wong bener kowe salah. Waca ihya kowe maca judule salah Ihya Ulumuddin. Lah iku cara diterkib terus piye ana mudhofil rafa bareng malih. Aku maca ihya wis ora tau salah. Maca apa? Ihya Ulumuddin lho. Lagi ulumu diwaca rafa iku wis masalah. Kok ana mudhofil model anyar iki. Ya tapi iku sudah dibahas. Kalau lah nak maca Ihya Ulumuddin.
melok ibu goblok. Bedane nak kula iku ibu goblok, nek iku goblok tenan. Maksudnya maca ngono iku nak wong alim, ya orang alim sinten mawon niku ibu goblok. Lah sing ra alim. Ngaji opo? Ihya. Tapi wis dadi bahasa nasional. Rata-rata diwaca Rofa ya? Ya alhamdulillah kok kancane akeh. Kula seneng nak salah kancane akeh. Berjamaah. Ya dadi enak. Kula niku kula nu pancen nak teng kajen bahagia yen buyut-buyut kula tiyang kajen. Dadi kula turunan Mbak Asnawi Sepuh terus Mbak kula ngajine teng kajen, ibu kula mulai alit teng kajen. Mbak Salalite teng narukan kalian Mbah kula. Terus mulane kula teng kajen wis ra niat mulang wis guyon. Bedane guyone wong alim beda, guyonmu awur-awuran. Mbak Salah terkenal menang, nabi kula saged guyon. Nggih guyon tenanan. Kula jemut. Mbah Zubair gadah naskah namine Al-Qalaid Al-Uluiyah. Niku riyen pas ngarang singkan nasehu Mbah Sahal. Terus Mbah Sahal modok sareng pun alim. Wong kiine ngarang sing kon naseh Mbah Sahal. Nang kowe sekolah ya sebut ta. Cara munggah syafaat no. Singkat cerita naskah itu ditemukan zaman Mbah Mun Jek Sugeng terus badhe dicetak massal, badhe damel muqarrar MGS. Kula sawakna teng Mbah Sahal. Mbah Sahal seneng sangat namanya Qalaid Uluiyah ini kitab ilmu bayan seneng. Di antara senenge keber ngendikan kula jek eling. Kowe mbak aku pinter aku. Batin ora usah mbok kandhani sing ngerti. Dadi batin kok tak wis. Kowe mbak aku pinter aku. Sebabnya nopo aku yang mending ngono sawangane ra trimo ngono. Iki kisah nyata nih. Sebabnya nopo ya, Mbah. Aku lah nyen mulai alit akrab Basal kula cek emut zaman Basal terus ketua PBNU Jawa Tengah betul mobil coklat gitu biasanya teng narukan kalian Mbah dan nek dari teng pawon dibaturi Mbah kula. Sebabnya nopo, Mbah? Kula nggih pinter. Kowe pinter wae tunggale. Mergo kitab wis gampang mondok diwasel. Ya aku serana wasel kitab angel nyileh. Kok ijo pinter ku hebat. Dari bahasa mergo serapati entuk wasel, Mbah Salu di rumah Mbah Dola, di rumah Mbah kula, di rumah banyak pihak lah karena beliau gak diabah. Itu utamanya Mbah Dola keluarga kajen. Kitab wis nyileh. Gak entuk pati entuk wasel. Aku tak bantah. Hebat kula. Zaman akhir fitnah kathah. Ben sawangane iku ora kalah ngonten to. Ajane ora niat bantah, niat. Tapi akhirnya basal iki. Ya ya nak ngono padha wae. Menawa sakake maksud kok. Ono wong aku ngaleme kok ora oleh kok sakake. Tapi ini cerita. Lah basal mboten pinter seperti ini cerita. Ketika nulis Thariqatul Husul, niku ngaji kalian Mbah Zubair tadi. Niku naskah niku mboten dicetak. Piyambake nyileh teng ibaripun niku Ki Mansur, Habibul Qayyum. Ki Mansur gadah naskah Nailul Ma'mul. Niku tesih makanya Mbah Sal cerita di mukadimah binus khotin khatiyah ghairi matbu'ah. Zaman niku Nailul Ma'mul dereng dicetak. Cuma Ki Mansur gadah naskah niku mergo abahe Ki Khalil katibe Syekh Mahfud. Nah niku Mbah Sal bolak-balik sarang lasem nyileh. Lho nyileh kok eling, kowe kita mbok go ngalor ngidul. Nak gak wong pinter. Nyileh lho, Gus. Nyileh. Baleni nek nyileh lho. Lho nak ra wong bakat pinter kae iso lho nyileh. Bariku dibalekno maro sarang. Lho kitab kowe wis duwe, tuku gayane cetakan paling larang. Sing opo? Sing putih kok sing larang. Jebule ning omah dakok ruang tamu pisan. Tamu kabeh grogi ya sawangane. Supaya ora tau napa diwaca. Nak cerita kitabku hebat. Kena apa kok hebat? Nah kena banyu ku ora apa-apa lho. Ora mutolae tapi amit tenan. Ya dados wong dhisik pinter kuwi hebat. Wong ora duwe kitab mau nyileh kok pinter. Wong saiki ya hebat, wong cobane ngene kok pinter. Nggih setuju nggih dadi ben apa imbangi. Terus niki cerita carane istidlale Syekh sinten Izzuddin bin Abdissalam. Bon sederenge niki langsung niki sing sering kula waos. Niki langsung niku halaman sebelumnya. Faslun la yutrakul haqqu li ajlil batil. Faslun nggih langsung sebelumnya itu 29 kali. Niki sing sering kula waos.
Termasuk riyen kula nate nggih, mohon kepanggih nggih. Lha niki kula ben roh sampeyan nak sinauku tenan. Ini kan tak tulis fil akhdar halaman segini karena saya itu punya kitab warna putih sama ini. Terus di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini, yang di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini. Pokoke sampean ora salah pilih lah sing mulang kula niku. Perkara niku kula tenanan sinau niku ora. Mboten niat sombong, ben roh sampean nak wong alim ya berat. Enak karek ngaji tuku kitab ngono rego larang sithik sambat amit tenan utang yo kena wong dolim amatir guys nunggak sekeise kok gampang dilupakan maksudnya ora gampang bayar gampang napa ya di bab sesuatu yang hak itu la yutraku li ajlil batil. Nggih kula menangi Mbah Maimun, nggih menangi Mbah Sahal, menangi bapak kula, termasuk kula pernah diskusi paling lama dengan Profesor Quraisyab tentang ini. Jadi zaman akhir itu kan banyak maksiat, banyak aliran macam-macam. Tapi semua kiai-kiai itu tetap tenang, tetap memaklumatkan kebenaran karena la yutrakul haqqu li ajlil batil. Kula jek emut bapak, nak wonten wong wedok mboten jilbaban jaga warung. Niku bapak itu marung. Ketika tak tanya kenapa marung di situ, jadi bapak dia tetap punya sisi baik. Iku kepen adol gedang goreng, adol kopi, tetap tijaro. Meskipun ada sisi yang dia salah, mungkin tidak jilbaban. Mungkin ya, ada sisi salah. Maksudnya mungkin itu kita nganggep itu satu kesalahan. Tapi kan punya kebaikan, yaitu dia ra kepen nyolong, gak pengen menjual diri, gak kepengen mendapatkan uang yang tidak dengan jalan yang lan dawuh bapak kula jek kira iso ngukumi salah perkara rajil baban iku nyata. Ndekne golek halal iku ya kebenaran sing nyata. Ken awang apik tenan ya iso ngomong kebenaran, ya iso ngomong kesalahan. Cek fasih ngomong salah wong ra iso ngomong kebenarane. Kadang-kadang kita akan melihat sisi salahnya tok, enggak melihat ndekne golek halal iku koyo ngaji ini kan ya sapit golek ilmu. Kowe ora usah bakas, tapi ora paham wis ora paham lah. Wong jenenge golek ya ora kecekel. Lan kula nate dikalahno santri gini. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala wa lahu tariqan ilal jannah. Iku jenengan gak mlebu. Sing mlebu swarga sing yaltamisu fihi ilman, sing golek-golek ilmu. Sampeyan wis kecekel dadi gak mlebu. Ucap kurang ajar. Hadis itu kan hanya menjamin sing ijek golek-golek. Lah iya anak kiai-kiai kan sing wis angsal. Kan gak ono sing yajidu fihi ilman tapi napa? Wah, nak ngono ya menang santri. Paham apa? Akhirnya tak waras nganggo dalil wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi. Iku ora ono riwayat wa innal muta'allima iku. Sing wis kasil ngalim lagi dijalukno sepuro langit bumi. Nek isih urung kasil urung mlebu. Menawa cara Kanjeng Nabi cek sugeng piye hadis kok dienggo tukaran. Ya iki dong ya, jadi tetap prinsip la yutrakul haqqu li ajlil batil. Jadi kebenaran harus kita bela, kita jaga meskipun banyak kebatilan. Mulane cara Mbah Mun tuku lumayan. Kula cek eling Mbah Mun. Aku mau bar ngaji ya, zaman riyen sederenge usum PNS jilbaban. Aku mau bar ngaji ya PKK, ya serokan bengesan. Ya tak ulang ngono ae. Kula cek eling. Lah kenging napa yai kok jenengan? Lah iya kok ora gelem ngaji malah apike kapan wis dadi aku wis ngaji. Aku wis tuwa wae. Aku sing gak ro catet aku wis tuwa wae. Lah iku sing kias Ma'al Farik ku nak sing mulang kowe. Tapi ora tambahan aku wis. Kok kira gelem mulang diulang ngomong aliran sing macam-macam ke ya bengok-bengok. Mulang dikomentari ra diulang ya. Komentari. Nah itu kan karena tadi kebenaran itu tidak boleh ditinggalkan hanya karena ada satu dua kesalahan. Iku la yutrakul haqqu li ajlil batil. Nah itu asbabil wuradnya gini, ini rungokno riyen mengke kula waca. Sofa itu kan nama gunung. Marwah juga nama gunung. Nah di Sofa itu ada Isaf, berhala Isaf, di Marwah ada berhala Nailah. Semuanya berhala. Nah karena sahabat itu punya kenangan itu dulu dipakai apa persembahan atau dipakai penghormatan para berhala-berhala ini. Kemudian ketika ada syariat apa sa'i ya kali istilahnya.
syariat sa'i, itu mereka merasa salah. Loh, masa kita sa'i di tempat yang ada berhalanya seperti itu? Maka pertama ayat turun itu fala junaha alaih ayat tawafa bima. Hanya dinafikan tidak dosa, enggak apa-apa, karena taruhannya apa-apa. Karena sahabat merasa salah, ada berhala kok kita pakai ibadah. Nah, mulane kula nak bahasano sa'i tawaf, karena memang di Quran sa'i itu dibahasakan tawaf karena ada unsur muter. Makanya kalau di Arab itu dipaksa pakai fisik. Makanya syariat itu penting pakai fisik. Orang yang setar dari Safa di sini kan ke sini ke Marwah. Mau tidak mau dia ke sini karena jalannya hanya itu terus ke sini. Makanya ada unsur muter. Tidak di titik yang sama. Safa, Marwah, terus Marwah, Safa itu tidak di titik yang sama. Ada unsur apa? Muter. Karena istilah Quran resminya ayat tawafa, ada unsur tawaf. Tawaf itu muter. Ya daripada kandhanane angel di ring kesuwen. Maksudnya di fisik. Napa? Di ring. Jadi kadang-kadang syariat itu butuh ring perkarane nek gak di fisik mblorot. Itu penting. Jadi memang. Nah, ketika perasaannya sahabat seperti itu ternyata Allah tetap menyuruh tawaf. Sama misalnya di kota-kota kita jamaah kadang softnya ada ideal, misalnya berlanang wedok cacile atau wolak-walik, mungkin itu tidak ideal dalam standar menemukan fadilahnya jamaah. Tapi kowe yo terus darani fadilah hilang semua. Makanya di kitab Mizan Kubra diterangkan, ketika satu fadilah itu hilang, min haitsu dzatuha, ya dzatiyah fadilah itu yang hilang. Jangan kamu katakan semua fadilahnya jamaah hilang. Lah nek ngono yo tuntas. Lu coba kita salah dalam jamaah kan macam-macam. Kadang diimami wong sing gak fasih. Kadang diimami wong fasih tapi medhit. Wong samu sing salah ora fasih tok, medhit ku ya salah. Diimami wong ya fasih ahli fikih tapi mletene ra karuan. Iku ya salah. Wong syaratte ideal wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Setelah Aqra lulus, Afqah lulus, Nabi masih bikin catatan wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Dan imam yang suksesinya itu top. Konsensusnya nak nuruti polling berarti nak pengen imami misal kula mbek Gus Salim Gus Fatah polling sih. Suaraku kok 50 koma piro menang. Mergo syaratnya harus dapat suara terbanyak. Lah iku ape salat atau ape pilkada kan. Lah nak nuruti standar ideal kan ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa asanuhum sampai fa aqdamu hijrah. Lho iku wae terakhir cek wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Jadi kan berarti harus diseleksi kan, pilihan-pilihan. Tapi semuanya tidak seperti itu. Karena Nabi kadang ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah, sallu khalfa kulli barrin wa fajir. Nah ini penting ya. Jadi la yutrakul haqqu li ajlil batil. Wala waca ya. Qala wa ta'ala inna safal marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha alaihi ayyat tawafa bima. Wa qala idza nadaitum la sholati takhudhuha huzwa wa laika. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusalli mun waqaf ya. Yatufu bil baiti wa yusalli wa fihi al asnamu. Jadi ketika Islam belum menang di situ kan di Ka'bah kan banyak berhala dan Nabi sholat di situ. Logikanya nyuwun sewu kan koyok madhep berhala. Tapi nyatanya Nabi tetap sholat, padahal di situ banyak asnam. Jadi kok gue tetap jamaah di masjid, padahal kayak wong ayu misalnya, iki ono maksiat, nyatane kowe teko awal ya demi delok iku misalnya. Tapi ya ono taat wong moro jamaah. Gak misalnya sing ora usah munafik, misalnya sing ngaku-ngaku, kan niku. Buktine nak tarawih iku luwih akeh, muga wong ayu luwih akeh nara. Nara tarawih kan gak pati akeh. Tuh kok pengalaman. Nah, wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli. Padahal wa fihi al asnam. Zaman itu kan masih banyak. Artinya apa? Salat itu hakun, enggak boleh ditinggalkan hanya karena batil, yaitu adanya asnam. Kayak kula ngene iki mulang ku hakun. Ya ono sing ngaji karek, ra roh halaman. Ono sing ngaji wis ra paham bare kapan. Ora paham malah takok. Lho cara ki dadi malaikat muangkel. Untung sampean gak malaikat. Malaikat tuh nak krungu kalimat la ilaha illallah senenge ra karuan. Sementara mudine suwi sing guri bare kapan.
Jare malaikat wong kalimat thayyibah kok mbok takokno. Bar. Wong umpama selawase tak rungokno. Tapi jare kowe sampean ora rasane buta rokok, buta ngopi. Malah debat mbek malaikat. Akeh gak sing ngaji wis ora paham arep-arep apa? Bar. Ya tapi meskipun wis ngerti ngono lah, kiai ra oleh nglereni ngaji. Ngene jare Mbak Mun jogeman kayak ngaji kepen mahamno santri, demen kecewa. Pinter iku kersane pangeran, pokoke mulang sing tenanan kok pinter kersane. Ya alhamdulillah nyatane sing pinter ya ora akeh. Ya dadi jelas ya. Maca ya wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi al-asnam. Jadi artinya ya Nabi tetap sholat, enggak nganggep aku gelem sholat ning Ka'bah nek serono berhala, gelem jamaah ning masjid nek serono wong wedok-wedok, aku gelem jamaah ning masjid nek ora ono sumbangan partai politik. Wah malah tok kono barang. Tok titik. Aku gelem sholat ning masjid nek sumbangane murni halal tok. Bar saiki malah tok kono barang. Ngaji neh dul. Ana-ana. Mana. Mboten iki mboten fatwa maca kitab, sampeyan ora usah tersinggung biasa wae ngono. Oh, kowe hasud iki ora. Kriminal. Ya, kriminal. Kula wau dugi jujuk teng Mbah Mutamakin riyen. Muga nak sampai sowan Gus Fatasik kok keliru cara prosedur. Tapi nggih sowan pisan tok kula matur. Semono iki diundang putune jenengan, gak jane kula nggih putu tapi wong sekalah tuwa ya nurut. Di kula mletelah saiki iku tetep tawadhu aku kowe. Eling-eling. Piye-piye aku sing teko, kowe wis ngaji. Kiyaine sing kon teko. Wis tetep jeblok. Tetep iso. Dadi sampeyan ketemu malaikat Jibril lu malaikat paling pinter. Dadi tetep ngerti langsung. Tawadhu ndi? Langsung menang kula. Kira usah GR bapak duwi lu stop mana gak iso tetep ngel-ngelo kia eling-eling mboten biasa mawon rasa tersinggung biasa mawon. Kalau ngomong ngono ben sampeyan ngerti kadang kiai sawangane saenake ternyata tawadhu samane dilak-diluk mlete kita khusyuk. Ya terus kana ala sofa al marwah sonamani ahaduma isaf wal akhar nailah. Jadi gampangane anggap mawon teng sofa wonten isaf, teng marwah wonten nailah. Wa kana ba'dul kufari yuhilluna lahuma. Yuhilluna melakukan ritual napa ibadah. Falamma ja'al islamu taharruja qaumun. Taharruja itu merasa enggak nyaman. Apa ngerasa napa sumpek. Ngerasa dosa, ngerasa sumpek. Taharruja mengko ngerasa sumpek sapa kaumun ayatufu utawa ayat tawafu bis sofal marwah. Tak waca ayatufu salahno ayat tawafu ribet ngadepi kowe. Mbok waca ayatufu ya oleh dulu umume kitab fikih ku macane yatufu, tapi ning Quran kadung ayat tawafa. Wah pinter aku di bangku aku sinau. Waca. Aku waca yatufu ya roh ya tawafu. Pandanamu anu. Wes akehnya ini aku lah tapi sinau se. Kok ijazah Mbah Sahal itu. Mbah Sahal bangga mbek kula niku. Pernah putu misalnya niku. Sering ning Bali kula. Mergo ya padha-padha putu ya milih. Lah apa ora milih. Di Bali seneng kula biasa. Nggih kula roh guyonane Mbah Sahal ngene. Kowe aku tetep pinter aku. Wong aku kiriman rapat entuk kitab nyileh. Ijek pinter. Aku tak jane ya mending dibatin sing ra ros apa nak pinter ya. Wong gak ijma pinter jenengan. Tapi kalau mewakili anak zaman sekarang, zaman no itu tadi akhirnya, gak kalau lagi pinter kan. No tapi kue untuk kiriman kitab karek tuku, karek ngaji karek tuku. Ya, tapi coba nih zaman akhir kadang. Masalah. Iya. Alhamdulillah. Tapi kan kudu dukung aku. Masalahnya kan kue makili zaman akhir. Tapi kudu alim coba. Akeh coba tok bareng alim. Wah, akeh coba. Ya terus walam yatruk al adzana li ajli istihzaihi wa kadzalika al ghuswu ma al fajr wal fasaqah. Nah niki sing unike Sahihuddin. Lah niki sing mulai salah sing teng naskah niki itu enggak lengkap. Ya yang di naskah niki Gus Fatah itu enggak lengkap. Bener yang diini entah wae jenengan mbok sing bagian lengkap ora. Muga-muga sing lengkap.
Ya sing wae sampean sing masalah Gus. Sing masalah iki sing amit. Niki pun persis. Saling ngeten nggih, contoh gampang ya. Enggak tak waca dulu karena ini sensitif, wilayahnya sensitif. Tapi sing maca kula dadi lucu, tapi ini sensitif. Ketika kowe ngusir Belanda, gak irung ana sik. Kowe ketika kowe ngusir Belanda zaman jajah kita. Itu kita inginnya kan pejuang itu ideal. Mestinya ideal ya wonge salat, wonge heroik, wonge patriotik, ora tahu mangan duit desa misalnya. Ora tahu nyolong pitik tanggane. Kepingine. Tapi ketika Belanda datang dan yang ikut heroik itu wong sing tahu nyolong pitik, nyun sewu tahu mangan kas masjid misalnya. Macam-macam. Cara kowe wong ngene iki mbok olehno jihad ta ora? Enggak jawab ya. Mbok olehno jihad ta ora? Boleh kan? Karena dia warga Indonesia yang ingin memerdekakan negaranya. Senajan tuh dekne di masa lalu. Nyolong pitik, mangan kas masjid, macam-macam lah. Ora tau pengajian, panitia pengajian mangane teh akeh mumpung ana masakan besar misalnya. Makanya kadang semangat di pengajian perkara ini semangat ini mereka terus kita itu ngurus konsumsi deh. Nah, zaman Kanjeng Nabi, uang sing wajib jihad ngalahno kekafiran. Zaman itu kafir kan harbi, perlu dicatat tidak semua perang itu dibenarkan Islam, sing dibenarkan perang ngelawan kafir apa? Harbi. Lho zaman Nabi ngelawan kafir harbi ku yo ora nyeleksi sing oleh perang kudu wong steril, wong sing bebas dari kesalahan. Wong fasakoh ya oleh melok, wong fujar ya oleh. Tentu tidak ukuran kita loh ini cerita ya. Tentu kita di keyakinan semua sahabat semua itu adil. Maksudnya dibanding di eranya, apa? Dibanding di eranya. Tapi bukan kita yang ngomong. Ini penting karena ini akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Akidah Ahlussunnah adalah semua sahabat itu adil. Tapi piye-piye sahabat dibanding sahabat yang lain kan ya ono kelase. Masa Khalid bin Walid adile kok padane Abu Bakar kan ndak fair. Masa Abu Sufyan mbok padakno Sayyidina Ali. Tapi kita tetap berkeyakinan semuanya adil. Nah, sampai Kanjeng Nabi nate cerita, ana wong mlebu swarga, gak tau salat blas mlebu swarga. Mergo dekne pertama hari itu masuk Islam, delalah urung kober salat wis ana pengumuman perang. Melok mati. Mulane dakhalal jannah wa lam yasjud lillahi sajdah. Iki contoh wong mlebu swarga urung tau salat blas. Ya saya kan, nah ini cerita. Nah, ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal. Kepinginnya kita sing lakoni apik ya ngomong ideal, wong salat, wong ra di masa lalu. Lha saiki bojomu tiba ning ratan tengah dalan. Terus kowe iku cemburung bojomu ayu. Sing oleh nulung kudu wong soleh, kiai, wali. Nak orang kok wong sahabat ribet. Iya sedeng diplindes truk meneh dol aneh-aneh weh. Dong ya, mulai dong ya. Lah tak waca saiki kok ribet ngomong. Ya. Wa kadzalika al-ghuswu ma'al fajarah wal fasaqah. Begitu juga perang kadang-kadang kita melibatkan fajarah wal fasaqah. La yutraku li ajli ma yushahadu min fujurihim li anna in qadarna ala inkari alim hasala ajrul wasfi wal inkar wa in ajasna hasala ajrul wasfi wa ajrul inkar bil qalbi wa ta'allamna lidzalik wa tawajjahna bi li ajlillah mimma yumahissus sayiat wa yarfa'ud darajat. Jadi maksudnya ngaten ya sudahlah, masjid ini kadang sing nyumbang ya wong-wong sing rondok nyuwun sewu korupsi. Kadang sing nyumbat iki wong masjid iki kadang sing nyumbang wong-wong rodok fasik. Kepingine kita sing nyumbang masjid ya hartanya halal murni, kepingine. Tapi sing halal murni kan jumlahe 2000 3000. Kepengin masjidnya ra dadi-dadi. Ya wis kowe aja, ya maksudnya jare Izzuddin bin Salam, kita yang ngrasa sakit masjid kok disumbang wong macam-macam, ya tak alamna ngrasa sakit. Tapi yo aja terus agama iki wae wong saleh tok, wong fasik yo ben melok nyumbang. Ya pancen yo angel ngelola kesolehan iku yo angel. Lah misalnya zaman Indonesia dijajah Belanda sing oleh perang iku sing soleh. Sing tau nyolong pitik tanggane ora usah perang. Misalnya zaman Nabi sing oleh perang melawan wong kafir sing Islame wis suwi. Nah Islame lagi sedina iso wae luwih mihak wong ya ora ono ngene iku ngono maksude. Dong ya. Awas nek salah paham. Dong ya. Lah misalnya ngono agak ono ngaji.
Syarat kiai sing ikhlas. Ciri khas iku gak gelem dhuwit bar. Syarat iki sing oleh mulang sing apal Wahab, malah ora ono sing iso mulang. Wis pokoke urip iku ora usah ngono-ngono. Jadi mulane terus Kanjeng Nabi kadang ngendikan inna wala yaitu hadatin birrajulil fajir. Wong piye-piye iku yo kontribusi senajan to fajir. Dadi niki kula mboten ngalalno dhuwit korupsi disumbang masjid ya ora ngalalno. Tapi kowe ya ora usah terus gak gelem Jumatan mergo ning kono disumbang. Pas nyumbang dituwampa diperingati bareng suatu saat ketawa KPK terus jinjo. Ora usah sok suci ngono, wis biasa urip iki. Biasa wae, biasa wae. Ya pancen wong biasa. Dan ini tapi cara kula luar biasa ilmu itu. Kula nate maos kitab niki di depan Pak Kures, di depan para orang-orang alim niku do nangis niku. Makanya Wali Songo, kiai-kiai kita ini luar biasa. Kaya apa kecewane mbek tangga wis dilakoni. Lho kula nate ini kisah nyata. Diken ngakitno tangga desa mboten desa kula anggap desaku wis relatif santri. Diken ngakitno tiyang Gus. Lah niku nanggap ketoprak. Acarane jam 09.00, ketoprake setengah 1 bar dhuwur. Wong iki jujur diundang, Gus anak kula wakatno Gus, wong jenenge rada abangan. Yo. Tapi ana ketoprake Gus, tapi ra bareng jenengan tenang mawon. Suwante wae. Jenenge wong ngoten niku ora jenenge ra tau sekolah matolek kan yo akhlak-akhlak ora pati ditata ora tau sekolah. Tenang wae Gus jenengan, ora bareng kok Gus. Ketoprake mungkin setengah setunggal jenengan ngakatno anak kula jam 09.00. Yo bener. Teko. Lah jenenge acarane setengah 1 Gus, sindene wis do teko kabeh. Malah kaya akrab sak majelis ngono. Tapi aku kan kiai tenan lah, kita bangsa maksiatul ini ora pati nemen-nemen. Maksudnya ku yo kadang nemen kadang ora lah paling gak. Aku lho pertama yang ngerasa salah kok aku teko ning majelis seperti ini. Tapi tak angen-angen. Akad ala Islami. Nak kiai sira gelem teko. Sing kiai iki ngerti syarat saene nikah. Akhire sing teko wong sing ora syarat rukune nikah. Malah wis ketoprak ijene kae gak sah. Ya wis saiki kaidahe malah yudroku kullu la yudroku kullu. Nek ora iso ideal ya la yudroku kullu. Terus kula nate juga di desa sebelah ana cerita, Gus ana wong mati iku perkara oplosan. Oplosan. Kiai-kiai kono kan rata-rata nginduk kula. Manjan riyen mbah-mbah kula wis kiai. Misalnya buatan santri kula lah kan santri ini mbah, santri ini bapak. Enak Gus kan waktu itu. Misalnya kalah umur menang bae. Kayak kula dhewe Gus Watas ini rasungkan badolas. Enak Gus iku rada iso go bae kok. Aku lah nak teng Rembang nggih ngoten, misale nggawa bapak Bantul Salim kok wonge umure bapak ya nggawa Mbah Sidik, Mbah Durrahman. Ngono cerita. Kula kancane abe jenengan. Tapi murid buyute jenengan aja menang aku. Udah teko tengen kula. Gus niki sepundi mati niku oplosan. Kula kiai mriku nyolati mboten. Ya salati wae, tapi aja akeh-akeh. Mergo nak kabeh wong saleh ora teko, nanti ada ritual baru dalam melepas jenazah. Wong iku komunitasé wong fasik. Lha misale didusi toak. Terus mendeme didekno. Perkarane wong saleh-saleh ora gelem teko. Ya wis kowe teko niati ngregani syariat Islam nak jenazah didusi, disolati, diadepno kiblat. Dadi kowe nekani syariate Allah ora nekani jenazah sing mati oplos. Kok sekali kira teko, kok sing teko komunitas mereka saja kan mereka akan bikin cara baru. Akhirnya Gus cocok. Teko. Iki cerita, dadi piye la yutrakul haqqu li ajlil batil. Ya iki setuju ya. Wes pinter ya. Ribet iki wis. Ya dadi kudu yakin bahwa la yutrakul haqqu li ajlil batil. Jadi begitu juga seterusnya. Mulane dawuh Imam Nawawi nek ana wong mati bunuh diri, mati oplosan, tetep wong kondo melok teko tapi aja akeh-akeh. Nggo syarat janazatul muslimu dirumat cara Islam. Tapi khiyaru ahlihi, orang-orang penduduk terbaik nak iso aja teko. Ben tetep dadi farik bena saleh wa tholeh. Dadi kiai sing ngrasa top, ngrasa wali apik ora teko. Mergo nak teko kok bedane apa mbek janazahe kiai? Oplosan kiai akeh yo teko, sing wali kiai akeh yo
Terus famal farqu bainahuma kan yo ribet. Jadi kiai-kiai sing ngrasa top ya paham ya. Utawa mengetopkan diri pokoke. Mergo nak kiai-kiai top teko kok ngomong kan jebule kiai top ku iso teko ning wong mati oplos. Ya tapi sing ora pati top, paham nggih? Iku teko. Ben tetep dilaksanakne syariat Islam. Tapi sing khiyaru ahli qaryah, nah iso ora usah teko. Guling-gilingan ben al-farik benana wa bena ahli toleh utawa ahli ya bena soleh wa toleh. Iku setengah-tengah. Dong ya. Dong ya. Oh, jadi ngaji tenan. Sesuai pinter gitu. Wa hadza bi khilafi sabbil asnam idza adda ila sabbir rahman. Wa qad ja'ala Rasulullah minal kabair ayasubba rajul abawaihi bi ayasubba barajul fayasubba. Terus niki kula hormat Mbah Minan, hormat Mbah Dolah, hormat bapak kula, ibu kula yen sedanten keluarga kajen. Cuma kula kajen sampun muter-muter. Kula turunan kajen sing muter teng Damaran Kudus, muter Lasem mergi riyen pertama pindah saking Kudus teng Lasem mergi buyut kula nu nikah keluarga Lasem. Suwe-suwe nikah keluarga Sedan terus suwe-suwe dugi narukan. Dadi kula niku keren lah. Mergo wis kluyuran tok dindi. Jadi kula namung cerita bilih nyebut mbah-mbah iku penting. Ben alim ra sombong mergo ngerti kudungane mbah-mbahe. Lan iki ijazah kabeh wong saleh mesti Allah nyebut zuriyatam ba'duha mingka. Kuiling-ilingan saleh iku wis ana sini rakati. Ora kok kowe terus saleh lawaran yo ora mbah-mbahmu yo tirakat. Tapi sing ora duwe mbah-mbah saleh anggap ae Nabi Adam alaihis salam. Dadi kowe nek ora duwe mbah-mbah mutamakin dhuwurne nganti ketemu Gus Fatah ning Nabi kurang dhuwur Gus, kurang dhuwur. Maksudnya jamaah jamaakum apa abuna napa Adam. Kowe nak ketemu aku ning Mbah Mutamakin ra iso, ning Sunan Ja'far Shadiq misale ra iso, ning Tunggul Lametung ya ra iso, ning mergo sitoke Tunggul Lametung Angling Darma sing sitoke wali misale. Tapi kula kok liwat iki wis kok terus ya terusno sik. Lah engko insyaallah ketemu ning Adam. Kira sak takuk. Lah kula sing kobil dabil. Ya jawabku yo ngilo kok ra imut. Kok wae. Bareng Nabi Adam juga gak trimo lagi Gus niki sing jawabku yo ngilo to angel temen. Ya terus niki guyon tapi ilmiah ke la yutrakul haqqu li ajil batil. Dadi nyun sewu misale ana wong mati kendat, mati oplosan, ana wong terkenal nakal asal dekne Islam tetep kudu ana sing nyolati. Niati nekani syariate Allah yaiku wong Islam kudu di salat. Ya soal kok dekne disiksa wa mayamut walam yatum min dzambi fa amruhu mufawadun. Lalu apa mbok pikir? Kok goblok era pangeran kok ribet. Wong jelas kok ete alisuna wa ma yamut walam yatub min dzambi fa amruhu mafawadun rabbi. Kita mau jaga syariat Islam iki mlaku, iku mau didusi nganggo banyu, aja sampe nganggo toa. Paham nggih? Dikafani, diadepno ngulon, turun miring aja ngadet. Dong nggih. Dadi nak takoki malaikat mukan nakir, kowe wong saleh kok nekani wong oplosan. Nekani syariat Islam. Nawani yo sentak, nekani dipendem ngene iki bener mergi kula dugi. Sampeyan kudu mikir ngono barang ngamuk. Nek ke wali insyaallah gak apa-apa. Nek ra wali dihanjuti. Wae kaidah apa la yutrakul haqqu nggih kaidah wae apa lo nasar mawon nggih. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi alasna. Waca ping 3. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi alasna. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi alasna. Lha iku terus ngahirno kaidah apa la yutrakul haqqu li ajlil batil. Monggo Al-Fatihah. Nggih, ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi